Bayu sebagai media hiburan. Suasana hiburan kasih keksawetawis wabile wekdal punika wanci tabuh setunggal kirang langkungipun Ibu Nini badhe hamratitaken adicara panggih kasuwun panjenengan sedaya nggih nderek mangayu bagya wontenipun panggih Skatmojo Risang Temanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng sahyaning para sepuh aji sepuh ingkang satuhu kinurmatan ngadu pirsa bilih wekdal punika wanci tabuh setunggal kirang langgungipun Bapak Barto Utomo dalah Ibu Sri Hartati badhe ngidini hamiwiti titi laksana abdi cara panggih kasuwun dumateng pangadi busana nuninggih Ibu Nini sumangga anggenya badhe hamratitaken wekdal panggenan katur sakotahipun pasang aliman tabi mugia tinebena saking kilat buni miang tulak sarak dene kawula kumawantun ngadeg jejer ngabiyantara wonten ngarsa panjenengan sedaya kumawantun hagempil kamardikan panjenengan ingkang nembe wawan pangandikan kanten awrat kawula kajibah saking benipun Bapak Barto Utomo Sarimbit Garwa bilih wekdal punika wanci tabuh setunggal wekdal Nusantara iring prajima cunduk kalian ranta menikang sampun gumatra pramila kasuwun dumateng sagung para pinenggah kepareng nderek mangayu bagya pramila sumangga sami sesanti rahayu kinarya mayu hayuning sasami dumateng sagung para pinenggah sagung para aji sepuh ingkang satuhu kinurmatan penganten putri nuninggih Roro Ayu Desti Wijayanti sampun paripurna anggenipun ngasuk busana daya-daya kalian penipun Ibu Nini ingkang wekdal punika badhe mratitisaken adicara badhe nglarapaken sowan Atmaja penganten putri ingkang kapit Rama dalah Ibu Nuninggih Bapak Barto Utomo dalah Ibu Sri Hartati hangarepaken putra kinasih ingkang kaparingan asma Roro Ayu Desti Wijayanti sawetawis badhe kalenggahaken wonten kursi gading gamparing pawestri badhe kalenggahaken wonten ing sasana rinengga
Dumateng sagung para pilenggah, sagung para aji sepuh ingkang satuhu kinurmatan. Sasampunipun Atmaja pengan putri kalenggahaken wonten ing sasana Renangga, pramila benipun Ibu Nunik badhe jengkaraken Atmaja penganten kakung saking Panti Busana badhe tumuju wonten ing sasana marga. Pramila dumateng penipun Bapak Mairizal dalah Ibu Indraleni lan sedaya penggobyongipun kepareng sawetawis ngempal manunggal wonten ing sasana marga. Mbok bilih samangke Ibu Nunik badhe hanglarapaken Atmaja penganten kakung ingkang kaparingan asma Bagus Andre Yulfahmi badhe dipun larapaken wonten ing sasana panggih. Dumateng sedaya pengombyong penganten saking tlatah Komplek Pasar Unit Kaliwelas kepareng ngempal manunggal nderekaken tindak Atmaja penganten kakung ingkang wekdal punika badhe kalarepaken sowan wonten ing sasana panggih. Kepareng hagantos gongso Kebu Giro. Dumateng sahyaning para tamu ingkang tansah pinuji rahayu. Atmaja penganten kakung Nuninjih Bagus Andre Yulfahmi sampun badhe kalarapaken sowan ngabiyantara wonten ing sasana panggih. Pramila satunggaling kaneman kang asta kembar mayang hamapak jengkaripun Atmaja penganten putri saking sasana Rinengga. Sawetawis kandhek tindak Atmaja penganten kakung Rinengga, rawuhipun Atmaja penganten putri ingkang wekdal punika sampun mandhap saking Sitinggil Binaturata. Kapit Rama dalih Ibu Nuninjih Bapak Barta Utama dalah Ibu Sri Hartati. Sumangga kepareng tindak kanthi lon-lonan suh yang arka sumunar ngeyang Prabowo. Sang Dyah Kusuma Ayu Gesti Wijayanti jengkar saking sasana Rinengga kapit Rama dalah Ibu kadhiraken sedaya pengombyong kemanten badhe tumuju wonten ing sasana panggih.
caket sanso caket tindaknya Sirat Mojo Risang temanten Sarimbit ingkang dipun pratitisaken Ibu Udaganing Adicara ninggih Ibu Nuning. Wus dumugi mangsa kala dumaing kodrat saking Gusti ingkang Maha Kuwasa. Ana jalu tanampi wanita kang sirung bagus Andre Yulfami dalah Roro Ayu Desti Wijayanti sampun mangayon ing sasana panggih. Daya kumlawi astane ingkang kawastanan bebalangan gantal ingkang dumadi saking sirih pedhok rose binuntel mawi godhong jambe tinangsul mawi benang rawi menawi giniget padha rasane. Purna balangan gantal Sirat Mojo Risang temanten Roro Ayu Desti Wijayanti jinengku dodok sesibukan sungkem dumateng ingkang garwa. Boten namung nyuwun idi lan pangestu mugi samangke sageta dadi istri ingkang mituhu dumateng ingkang garwa. Daya Dawat Mojo penganten kakung merepeki antiga. Pinidak ambyar pecah sanalika. Pasemenipun ambyar wujuding woh ingkang suci. Mugia samangke anggenipun bebrayan enggal kaparingan putra-putri ingkang saleh saha salehah. Atmaja penganten putri Hamiji am sampare ingkang garwa Miji amyanipun garwa mawi Sindhu Setaman ingkang dumadi saking mawar mlathi lan kantil. Daya ingkang garwa nganting Sirat Mojo Risang temanten setata sejajar ing pasangan. Penganten Sarimbit tangkep asta lajeng kasiramawi toya wening toya ingkang kapundhut saking 7 sumur cacahipun kacampuran kembang werna 7 tegesipun sesuci. Dumateng sagung para pilenggah, sagung para aji sepuh ingkang satuhu kinurmatan. Atmaja Risang temanten Sarimbit setata sejajar ing pasangan. Ngubengi bumi kaping 3 sayekti. Nyuwun kekuatan dumateng Gusti ingkang Maha Suci. Mugi anggenipun nelumban wonten madyaning bebaran agung pikantuk ridho saking ngersa Gusti ingkang Maha Kuwasa. Sagota samangke hanemai rahayu ingkang katuju bagya mulya kang kaseja. Saengga samangke saged mujudake satunggaling keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah.
paring kuatan lahir lan batos gadhahi raos satunggal saengga sedaya pangajap saged kasembadan. Minangka dharma bekti putra putri dumateng Rama dalah ibu. Dipun ngendikaken mbok bilih swarga punika wonten ngandhaping tlapak samparanipun ibu. Pramila penganten sarimbit hamiji samparanipun hamiji amdanipun Rama dalah ibu. Minangka dharma bekti dumateng tiyang sepah kekalih dipun ngendikaken mbok bilih kita kedah saged mikul dhuwur mendem jero dumateng tiyang sepah kekalih. Sajatosipun ridho tiyang sepah nuninji ridho saking ngersa dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa. Wondene murkanipun tiyang sepah nuninji murkanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa. Salangebun siat modho risang temanten sarimbit setata sejajar ing pasangan. Kapit Rama dalah ibu tinuntun dening ibu kapondhong dening Rama badhe manjing wonten ing Padmasana. Dumateng kaneman kang asta kembar mayang minangka cucuk lampah tindaknya sirat mojo risang temanten sarimbit badhe tumuju wonten ing Padmasana. Kalih kaneman kang asta kembar mayang saged dipun wastani kembar pasuryane. Kembar dedek piadeke lan kembar busanane dadosaken regenging swasana tindaknya sirat mojo risang temanten sarimbit ingkang badhe tumuju wonten ing sasana rinengga.
dumateng sagung para pilenggah, sagung para sepuh ingkang satuhu kinurmatan. Sasampun Sirat Maja risang kemanten minggah wonten Sitinggil Binaturata kepareng dumateng sedaya pengombyong angon gawe palenggahan ingkang sampun sumadya. Kita sarangan mangu bagya nderek adicara salajengipun ninggih ingkang kawasan adicara krobongan ingkang samangke badhe dipun pratitisaken kalian Ibu Nunik. Sawetawis Sirat Maja risang kemanten sampun lumarap wonten ing sasana Rinengga. Saderengipun adicara krobongan kawiwitan ngaturi pirsa bilih wekdal punika Desti Wijayanti anggenipun nglampahi bebrayan nglangkai kadang sepahipun ninggih ingkang kaparingan asma Kang Mas Ayop. Prana saking Ibu Nunik badhe ngidini adicara langkangan. Langkan nemu teges mbok bilih Nyimas Ayu Desti Wijayanti nyuwun gunging pangapunten dumateng kadang sepuh ninggih Kang Mas Ayop. Mbok bilih wekdal punika Desti Wijayanti ngrumiyini anggenipun bebrayan. Pramila nyuwun pangapunten dumateng kadang sepahipun. Nyuwun idi lan pangestu. Mbok bilih Nyimas Desti Wijayanti ngrumiyini anggenipun nglampahi bebrayan. Mugia Kang Mas Ayop saged paring pangapunten, paring idi lan pangestu dumateng kadang anem Desti Wijayanti. Kang Mas Ayop kawula nyuwun idi lan pangestu mbok bilih anggen kawula ngrumiyini anggenipun nglampahi bebrayan. Kang Mas Ayop saged paring pangapunten lan paring idi pangestu dumateng kawula kekalih. Duh adikku Desti Wijayanti, nggone sira bebrayan disiki bakal tak pangapura. Aku tansah dedonga muga-muga anggonira urip bebrayan bisa antut runtut runtungan pindha mimilan mintuna. Matur sembah nuwun Kang Mas Ayop, donga pangestu panjenengan mugia saged dados jimat pangripe. Tan wekdal punika nglampahi nadar sesengker. Mugia anggenipun nglampahi bebrayan Desti Wijayanti dalah Andri Yulfami tinebena saking balak dunya dumugining akhirat. Sepindah malih kanthi legawa Kang Mas Ayop nglilani dumateng kadanganipun Desti Wijayanti anggenipun nglampahi bebrayan agung.
Purna sungkem dumateng kadang sepaipun ninggih Kang Mas Ayom Rorai Desti Jayanti dalah Bagus Andre Yulfami sungkem dumateng Rama dalah Ibu dodok sesebukan jinengku boten namung nyuwun idilan pangestu mugia pengantin sarimbit anggen nyobadi lelumban wonten madyaning Bebranagung pikantuk berkah pangestu saking Rama dalah Ibu Rama dalah Ibu kawula sungkem boten namung nyuwun donga lan pangestu mugi anggen kawula nglampahi bebrayan pikantuk berkah pangestu saking Rama dalah Ibu duh ngger anakku sak kloron tak pangestoni anggonira urip bebrayan muga-muga awakmu sak kloron anggone bebrayan bisa antut runtut runtungan mindo mimilan mintuna purna sungkem dumateng Bapa Barta Utama dalah Ibu Sri Hartati Bagus Andre Yulfami dalah Rorai Desti Jayanti sungkem dumateng Bapa Mairizal dalah Ibu Leni tiang sepaipun kekalih netesaken waspa netesaken luh kranten saking bombong ing manah duh ngger anakku sak kloron lagi awakmu tak sekolahno tak gedhekno saiki wis milih urip bebrayan aku mung iso dedonga muga-muga awakmu sak kloron bisa mujudake keluarga sing sakinah mawaddah lan warahmah enggal diparingi keturunan sing saleh lan salehah matur sembah nuwun Rama dalah Ibu donga pangestu panjenengan saged dados jimat pariti anggen kawula badhe nglampahi bebrayan purna dicara sungkeman saking benipun Ibu Pangadibusana nggih Ibu Nunik ingkang kajibah kalian Bapa Barta Utama dalah Ibu Sri Hartati kepareng mratidesaken adicara panggih
disconnected. Purna adicara sungkeman kalajengaken uninggih adicara foto sesarengan ingkang badhe dipun pandegani dipun pratitisaken kalian juru gambar wonten foto komu ugi dipun pratitisaken kalian juru syuting saking DVS TV-ne wong punya gawe sinambi nderek adicara sinar sungging foto sarengan dumateng keluarga ageng saking Bapak Barto Utomo dalah Bapak Mairizal menawi badhe nderek adicara foto sarengan kepareng ngempal manunggal wonten ing sasana samangke badhe dipun pratitisaken kalian juru gambar lan juru syuting. Paripurna adicara sungkeman ingkang kalajengaken adicara foto sarengan paripurna adicara panggih wonten ing siang punika mbok pilih saking kula pribadi anggenipun mratitisaken kirang nuju prana wonten penggalih panjenengan jasad pribadi kawula nyuwun agunge pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Dahar kupat dudu santen sedaya nyuwun ngapunten. Bila itu billah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun. Demikian tadi acara prosesi resepsi pengantin yang dipandu langsung oleh Ibu Nuni ya. Ini salah satu makeover ya yang sudah handal dan alhamdulillah berkat donga pangestu panjenengan acara berjalan sesuai harapan kita bersama, lancar, aman, tidak ada halangan suatu apapun. Dan keinformasikan yang mau ikut foto bersama dipersilakan langsung menuju ke pelaminan ya, Vio Tenda. Di situ ada dokumentasi yang siap mengabadikan. Di antaranya ada dari Foto Komu yang punya slogan terbaik ya, Rabio tak fotone. Di bawah pimpinan ada Mas Irul ya, Tirta Kencana Production. Juga ada DVS Shooting. Ini bisa dibilang mendominasi dokumentasi untuk acara pernikahan pasangan bahagia Desti dan Andre. Setelah acara prosesi pengantin saking kalau sakadang kita bayu badhe miyak spinning swasana hangaturaken lagon ingkang jumbuh kalian kawontenan kagem libur dumateng sagung para tamu ingkang wekdal punika nembe ngerahapi dedaran ingkang sampun sumadyo katingal kala wonten satunggaling tamu undangan saking jenis dosa Mas Pur Aseng dipersilakan menikmati hidangan. Ayo Dok, lagu sing jumbuh karo swasana nggih. Kala mangsane
Kunto